piye ngono to? Aku melu. Aku melu sa. Aku tak melu ngentas. Kaya aku iki ya gelem-geleme to duwe yang tukang ngentas gesek. Kan malah romantis, Bang. Kok nek ana uwet ya langsung. Ya ya ora, aku ya kurang marem wong ngentas gesek iki mengkeret kok. Eh? Kamu mengkeret? Eh, tapi kan emang keren tapi kok. Monggo-monggo Mbak Elisa. Aturan monggo aturan cuman nang. Elisa ora harus alas. Mbak Elisa saking pundi? Saking pundi iki? Aku kangelan golek cakepan ya wis anane kok ya. Iya. Sugeng dalu Mbak Sihono. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Macange sugeng dalu sedaya mawon nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Lucing. Kepanggih. Kelih kula ingkang dereng tepang kula Elisa Orkarus Alasu. Nggih. Elisa bakul bakso. Bakul bakso. Ali sahur karo sasu kok iso bakul bakso ora. Sing bakul bakso ki kowe. Lho, kula some, Mas. Oh. Some. Some. Bundere wis ra rata. Kula dudu bakul bakso. Oh, oh iya. Ke alaso. Cantik-cantik gini lho. Alaso. Ke Mbah Sehono. Sehat to Mbah Sehono? Alhamdulillah. Modu ki mriki pon ngerahupi salak dereng. Oh. Apa? Ngerahupi. Oh. Apa? Ngerahupi salak. Ma, merasakan ya apa basa kro? Ngerahapi. Ngerahapi wa. Ngerahupa ngerahapi salak dereng. Salak. Salak gede-gede ten mriki ne. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Nek kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Kentrose ya. Kentrose sing gede daginge ra ono ning kene gede-gede. Tipis-tipis kok. Iya ra apa-apa ning ya enak. Yo, oh ngene jenengan kena. Karang nek gonmu salake ya gedhe. Nggih ten iki pancene gedhe-gedhe salake. Enak meneh. Pancen yo piyai kene iki oke-oke padha tanin salak. Nandur salak. Nggo jaga-jaga sak mangsa-mangsa kathoke suwek salake metu. Metui disimpen neng desa. Lho maksude nggunan nggundandake katok nek salahe metu iki. Cilik iki, Mas. Hasile ku tuku katok. Hasile wong, hasile wong ge tumpas katok. Nggih. Niki ucapan kagem Pak Suharno. Oh inggih, kagem Pak Suharno kalau Ibu Kiptiah nggih sami-sami. Kiptiah. Nggih, Kiptiah ku tulisnya Ki I bukan E. Oh. Kiptiah. Kiptiah SPD ya. Semoga beliau berdua dapat menjadi pemimpin yang bisa. Sik basa Jawa nyandang Jawa kok basa. Ayo nyanyel tenan yo. Jawa sing Mugi-mugi panjenenganipun kekalihipun. Nah, saged mimpin satu kagen masyarakat sedoyo saged marakake kerukunanipun lan nangen ya basa Jawa iki le. Ning wis bener ning kurang alon. Terus ayo terus. Nggih, lan dados pemimpin menika mboten gampang. Mboten kok nggih gleleng-gleleng mboten. Nanging kedah nggih berkorban niku kangge masyarakat sedoyo. Dados pemimpin menika awerat. Lambe ku melu arep kolu. Alhamdulillah. Pas kok. Keleres lan boten mesti pemimpin menika wonten ngajeng menika mboten. Pemimpin nggih saged wonten wingking. Dadose mengke rakyat niku saged wonten ngados gembolo. Gembolo ya apa basa Jawane? Kok gembolo? Tukang angon. Bala, tukang angon. Nika kan ten wingking nggih. Tutwuri. Tutwuri menika yang sing diangon menika mencari sendiri goleki piyambak dadi cerdas. Cerdas. Tapi pemimpin sing bener kok orang ngongkon-ngongkon tapi marake masyarakate cerdas mencari jalan keluar. Ngono.
aktor kudu wani berjuang. Bener. Roma Irama mengatakan. Wah, menurut Roma Irama bagaimana? Berjuang, berjuang, berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa, berjuang harus disertai doa. Oh, bener menurut Roma Irama. Pelindungan, pelindungan. Rintangan mas. Rintangan terus ana. Rintangan, rintangan sudah pasti ada. Pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga dengan kesabaran jiwa. Wah, pinter saya. Loh, pemimpin ya kudu ngono kuwi. Bener ya, kudu tabah. Kudu sabar. Sabar. Nggih. Kowe wis ngraupi salah urung. Sampun kula pun ngraupi terus, ngraupi salah. Nggih. Kula riyen niku ten mriki terus Mas Yono. Kula nek yang-yangan mboten mriki kula. Nendi? Ha, nggih wonten mriki kula niku nek yang-jangan ki romane kere. Orang geleleng-geleleng ning restoran ning riki. Ayo. Yo jenengane Tasik. Yo. Yang muki apa to? Hah? Ngentas gesek. Wah, Tasik ngentas gesek. Yo ning kene lho bareng yangku golek wong bayangku ngentas gesek aku update status bareng yangku ngentas gesek. Monggo. Yo ning kene. Oh, yangmu itu kang ngentas gesek no Mas. Ora apa-apa. Yang penting gayeng. Iya, mah. Yo kerja kok sepenting gayeng. Iya, kan gayeng nek ngentas gesek bareng kok kademen yo. Engko kademen yo ben anget piye ngono ta. Aku melu sa. Aku tak melu ngentas. Kaya aku iki yo gelem-geleme to duwe yang tukang ngentas gesek. Kan malah romantis, Bang. Kok nek ana uwit yo langsung. Iya, yo ora nek aku yo kurang marem wong ngentas gesek iki. Mengkeret kok. Gak mengkeret. Tapi kan nek mengkeret dadi golek penghangatan ngono lho. Dadi mengko gandengan ngono kuwi ya olahraga bareng roman kere. Keroki piye Mas? Ngono. Keroki nganggo sekope kae. Iya. Ayo karo ditembangke Mbak Elisa. Iya. Kiwa wonten pamundutan sesi demang nggih Pak Seno. Nggih. Niki sinten mau sing kang ajeng nyekar sareng kula? Masan. Oh, Masan. Saking Putra Merapi. Oh, iki piyai kene mesti iya. Monggo Masan. Putra Merapi piyai kene iki kepengin duet karo sampean Mbak Elisa. Iya. Oh, nah nek iki sedulure Sandroid. Sandroid iki Android. Iki kok kaya kancaku le mbiyen perangan ketoprak ta iki. Monggo. Salim. Piye kabare? Aku ya rung kenal. Monggo Pak San aja nyekar. Ketok gapyak aku. Nggih. Monggo ngagemik nggih. Monggo. Iya. Sugeng dalu nyak. Yu cangik. Nggih, sugeng dalu. Nggih, itu. Monggo, panjenengan badhe nyekar bawa menapa tembangipun? Nggih. Dipalih-palih kalih Mbak Elisa mawon nggih. Oh nggih, nggih ning sing rata lho nek diparu. Iya. Wes aku sak omane wae. Ya sa. Nggih, Pak. Kok sing penting mepe gesek. Mepe ngentas gesek. Asal. Nganu ya, Pak. Pripun? Riki ampun ngedo-ngedo. Nyindir kula niki, Pak. Gak kok nyindir ta, Riki? Nyindir pripun? Lah patah perdamelane kula niku. Menika ya, Pak. Mboten napa-napa. Sing penting halal. Halal, Mas. Oke, ora duit taken hasil korupsi, apil ngapusi rakyat niku malah ora halal, marai penyakit. Iya. Niku mboten nyindir, berarti kula kalih panjenengan niku sehati gitu lho. Kula iki ketalih dugi semanten iki kula nggih. Makme dare kalian menapa niku saking niku lah nggih niku sae sanget niku pekerjaan mulia bisa untuk menyekolahkan anak-anak juga sepenting pekerjaan niku mulia pun nggih iya mangka Pak ning kadang kala tenaga sampeyan niku sok ora diperhitungkan karo piyai-piyai sing do bangun gedung bangun jembatan lan sak piturute padahal sampeyan iku piguna tumraping pembangunaning bangsa menika nek mboten nonton kaya wong-wong kaya sampeyan sing ngeruki wedi ajeng tekan pun di pembangunan mboten ajeng iso lancar. Iya, ngono ya mak. Iya. Wis berkorban to Mas jenengan? Mumpun wis direwangi mengkeret gitu. Nggih.
Aga kom niku mengkeret nggih. Kademen to Mas nggih. Mula sok mentas nggih. Bangga. Mas San. Mas San. Nino nino. Wiwitane. Wah, ngeruk gesek. Andere wong lencir kuning. Aduh, saya sangat kakang Mas mriki mriki ampun mriku. Lah jane ampun lingsem lingsem kalah kula. Biasa mawon, ya sing kata. Ane iki kata-katamu sing ngamur iki Pak. TKT anu hasilnya rong dina pun. Pun kendeli mawon. Pria kenyo ayu srok kang olah budaya srok kok sroke piye awe mesti le ajar karo ngunggahke karo ngunggahke kenyo ayu srok kang olah budaya srok ini nyatanya bisa pentas ya, iya mangga terus mas rakyat itu keserimpet-serimpet buatan apa-apa buatan apa-apa santai mawon aku lino kena sangkrah kok pun laras sowan menyang kutha gedhe bendoro bendoro terus kayung yun selendang kuning kang saking wuke suara kurang premono ning wasis angung rohong angung rong marang bendoro bring diah kang sulestyo pijer ngincangake alis terus bareng mangga terus tresno yo sesida mboten sah sampean suarane kaya isih grogi ngono lho digawe slow mawon grogi kula mboten nyoko sawek nganu ya Pak pripun menika ya minggah mboten apa-apa mula dikulinake esuk nek kula suwan mriki malih sampean kudu nembang malih lho oh nggih insyaallah nggih ampun kuwatir tenang mawon mangga liwaki jaring Oh,
Nek kepengin jaluk selamat. Nggih. Sampeyan mangaku jujur kali kula. Sampeyan mboten tukang golek pasir ning bos pasir to sampeyan? Ah, mboten. Ampun ngapusi. Sis diparingi rejeki akeh niku diakoni. Nggih. Arep kula niku nggih wing jagang sapi. Oh, lah sapi barang ngono kok. Jagang sapi. Mboten Mas Kesan. Sapi barang kok 200 ki piye? Piye? Mboten kok aku kagak pasir 200 ki sapine. Mboten niku mboten niki. Ning niki nggih riyen pasir yen nandangi sik sadurunge dadi bos. Niku riyen niku, Pak. Oh. Mula rada groyok wong kulino ngirit. Katanya pimpinan jati lan barang ya Pak. Wala kok wis malah kesenian warna-warna. Wala iki malah keng selupan kok aku. Niku riyen nek sameneika kula sampun pensiun. Nggih, pensiun. Dados yang biasa mawon. Oh, biasa. Kagungan jati lan barang. Mboten. Wah, kok pun bubar. Nggih. Oh, angke wong saniki jati lan niku kekurangan demit kok. Nggih. Kok kekurang. Lah iya saking okehe jatilan kuwi demeti nganti kurang. Nganti demeti sedina sok mlaku loro kok. Rampung nglupi kene metu terus sik aku arep ning kali urang ki ana pentas aku tak nglupi kono. Iya. Mula gandeng kurang malah wong kuwi dong nglupi demit. Mangga lajengke, Mas. Nggih. Urip ana Yeah.
Anoman kok menggelar ngelur ngelur. Tapi modal ya Pak, modal Anoman iki. Ya, nyasane iki ngono ge saka Pak Sam mau. Oh, Pak Sam bantuan Pak Sam. Ya, isih kok. Anomane gleleng tenan. Wah, gleleng ge Pak. Anoman si ketek putih. Gleleng. Nggih, sae nggih, Pak. Wis. Sekarang jagdol bardol wedhus kok ya. Iya, Pak. Oh, pasir. Musim. Iya. Matur suwun, Mas San iki mau kemarin nyekar. Yo. Ya ora apa-apa karang iki penjelane Pak Suharno kuwi ngaturke pasugatan wayang iki pancen kagem masyarakat. Yo. Padha suka-suka mari suka menyenari wis terpilih minangka dadi dewan ya terus ngaturake hiburan kagem para masyarakat mula sing wajib seneng-seneng ya para masyarakat nok ya iki mau ungkapan ucapan syukur saka masyarakat ya kuwi Pak San sing wis kepareng ngucapake Pak Arno minangka dadi DPR di Kabupaten Magelang ya panjen bener ya Mak ya iki sing ngadeg iki ditambahi sindene meneh sayang kepyek. Nggih nggih nggih. Nggih sesuk. Nggih nggih. Sok tambahi ya. Tambahi 2 cm apa pira iso. Apa ta? 2 cm to. Apa ta? Wis sinden ta? Sinden, Pak. Oh, senengane ora. Ya. Ora cetha. Ya, gentenan saiki sing kepareng jumeneng ya sapa? Mbak Agnes, monggo diaturake ya. Ki pamundutan saka Mbah Gayul alamat Ponalan Muntilan. Sedia sate tongseng dan garang asem. Oh iya, nyuwun lagu apa? Lagune ora ana no. Ning ngaturaken nderek pangayu bagya dumateng Bapak Suwarno, esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Iya. Ya. Iki genti diaturake tetembangan kagem pamundutan saka Mbah Gayul sate tongseng garang asem. Garang asem seger. Garang asem. Ngatur ke apa? Ya apa? Podang kuning ya apik? Ya kalau pengen pelok. Oh ya pelok. Ya pengen pelok. Sik kumyak nggih. Sik kumyak monggo. Pelok bem. Napa to Mbak Seono? Ora apa-apa aku kok seneng. Lah kok aku iki seneng lho. Kowe iki wajahe iki terlalu ceria. Lah nggih kok. Eh, aku ya tur ben dikeplak-plek. Iki sapa meneh? Oh, kok lungguh kok lenggah ta apa? Nggih, monggo ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Dibawani Mbak, wis monggo, yuk. Saya agak rembukan duri ya. Nggih ditunggu iki. Pun monggo pun. Nggih. Wis agak namune salah ya mah boten cengkok baru oh cengkok baru tak kira kalah mon nggih sapa nek carane angin ki mbrebes ngiringan iki sing jenenge pengembangan ya nggih no inovasi ya ora gayo wis tak ewangi no jebol mung bener kok bener konsentrasi no konsentrasi wis aku iki tak nut wis manu tuh wong pales sik penting tibane iki pas lah kok tibane ya ndre pas aku seneng kok nah sik ana iki wis tuwa tibane ora pas-pas dadak ditetah terus ya
Mangga. Mangga, mangga. Anane picer gantian urung rampung kok gantian. Engko ganti ning ya. Iki dirampungke saiki suwe-suwe kaya kakangku malah. Wong rambuté padha le putih. Iya. Pas nek ora rambuté wis petak kabeh pasé. Wah iki. Ya wis tuwa kaya. Dek yo kapan ndang malih. Ora, iki aku tangi turu kok kaya lho rambut kok putih iki kesokan gamping kok ya aku. Iya. Boy band zaman saya. Ya, mangga. Janjane kene. Yeah.
kancaku nyanggri iramane ngene iki kaya gumak. Kaya nanggap nyupapala. Apa? Nyupapala. Papala papala. Pala apa kok papala? Lanjut nggih. Lanjut lagi. Mangga yuk. Janjane koyo ya ternyata ya, ya ternyata ngajar wong tua iki gampang. Heeh. Iya. Nganti rampung. Rampung deprok. Timpuh. Madhep ing ngersaning Rama Wijaya. Tuakan kesinya semangat tetep muda. Ya harus. Iki eneng nawala meneh sa. Iya. Iki pisungsung katur Bapak Suharno. Oh iya. Sekar Dandang Gula. Sekar Dandang Gula. Heeh, karo Sekar Sinom wis ditulis. Oh iya, Dandang Gula karo Sinom wis ditulis. Iya. Iki sapa sing arep kepareng nyekar kowe wani ra? Dandang Gula Belok. Slendro wae dipindah apa-apa. Oh, slendro nggih mboten apa-apa. Sing gender nek ra gelem pindah junjung. Heeh. Yo. Ra gelem ya glundrungke kok. Kalen ngene ya. Iya. Oh wis ditulis ngono. Wis ditulis. Sampun ditulis. Neno neno. Ya. Kang rinenggo. Loh. Wong blasteran kuwi Dandang Gula paham. Iya. Jroning dandang gendhe. Iki kok ora konsisten iki dandang gula kok dandang gendhis ya, Pak? Ayo. Gula iki padha karo gendhis. Oh, Pak. Gula iki basa ngoko nek gendhis iki basa krama. Oh, megadis. Bapak Harno. Nek jane dandang gendhis kuwi ya ora iso dibasake gula iki ora iso dibasake gendhis. Ming kabeh wis kaprah. Oh, ya. Ngono lho, kaprah. Kaya kutho iki ora iso dibasake. Kondur injih dalemipun pundi? Kula wana santun. Aja. Wana sari aja wana santun. Engko nek imogiri ndak imogintun. Iya. Iya. Don yo. Ya padha nek basa Bambang nek diinggriske masa yo bembeng. Ya tetep Bambang to. Iya, bembeng ki roti. Iya, cokelat. Ya. Kendat tansah DDP ya terus DDP bukan DDP ya DDP merengsek ke maha agung mula tak eling-eling basa Jawa ki ene ana e ya itu yang mau bedakin semua E-nya di sini sama, mau baca DDP apa DDP apa DDP enggak tahu. DDP. Aku ejaan saiki. Nek biyen ana corek, ana caping. Lah dulu ada corek caping. Oh, ini nek nganggo caping apa udan apa piye? Ah, udan kuwi nek nganggo caping Kalau dicoret oh gitu. Ya ya. Kuwi mbah Seono malah wis corek. Ngiwa. Oh. Nek corek nengen? Nengen. Oh berarti nek ee nengen kabeh. Heh. Piye? Berarti nengen kabeh nek ee. Ya piye marepe kok. Hah? Katanya kalau itu ke kanan. Ora wes. Ra pareng. Ngeten pareng, lah kan aku menaceh. Elisa. Ayo. Tembung kaya ngono kuwi aja di apa jenenge aja diucapke ora pareng. Ora pareng. Iya. Oh, daripada aku nanti salah nulisnya, ayo. Nanti bacanya dicorek-corek. Sesuk kowe izin meneh karo aku. Pak niki iso disebut mboten aja. Oke, nggih Pak Seno. Heeh.
Pak sapa? Pak Seno. Seno kok Seno. Iya deh. Aku sadar aku. Coret. Kok suwe-suwe kowe kleru sono malah. Oh iya, Deng. Iya, Deng. Wah, tak kire. Nyemelangi nek iki. Maju. Se. Sing ngene se ya. Seno. Oh iya. Ya Seno. Seno, Seno, Seno. Ora Seno. Seno. Beda arti apa piye to, Mbah? Seno ya apa? Beda. Seno apa? Adi. Oh, Adi. Adi Seno. Ya ana jero njaluk ditapuk cangkeme wong tuwa. Pripun to? Aku iki ngajari ya ora petha kok. Lho, wonten jeneng ngoten niku ya. Lah ya ning ora Adi. Kok Adi Seno, Adi Seno iki bakul gamelan ya. Aku njak makelar yo. Yo, terus. Yo, hati-hati. Engkang sampun angudanani. Ya, terus. Setya engkang utama ya kang sika jlumpro. Ya, lanjut. Mring kebiareng donya brana. Aja nganti kejlumprung kebiareng donya brana. Apik kuwi no. Ya, terus. Temah lerwo miang jejibahan wajib. Terus pangrantuning para warga. Ya kuwi sih isih sak anu sak kembang meneh to. Sinom tasih setungkal. Sinom parijodo. Ya, engko diaturke gara-gara sinom ki penake nggon gara-gara. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi kudu pilah-pilah. Ya. Iki eneng kiriman lumantar WA no. Ya, saka sapa? Saka Pak Tristianto. Ya. Lenggah eneng Klaten. Ya. Yes. Ngaturaken ya menika iki kirim saweran. Oh iya. Nah, kirim iya. Saweran jumlahe. Jumlahe 1.500.000. Oh iya. Kagem nggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Ayo Mbak Ayu mudun panggung sik. Ya. Sing 1.000.000 nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Ayo padahal e. Iki lho. Padahal e, padahal e. Ya iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember obios. Ya ben ngono. Ngeten, mos surakan. Kirim 1.5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Kene mbak iki gathuke kene. Ngono kene. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Pak Seno 1 juta. Lho la iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi apa-apa. Eh, wis bagane dhek. Wong tenaga kok melu etung-etung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng. Ora ngoten niku. Awake dhek iki wis dines. Pon dines. Ha iya. Mboten pareng. Ngono kuwi ra karek tegel ora. Ngono. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo, ayo. Monggo Mbak Ayu. Gagrak cara pasundan bajing loncat. Yo di alon-alon ora usah gerak alon. Hah, alon alon mak aduh kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Iya ora apa-apa to Pak Dek. Ora apa-apa. Sehat to? Alhamdulillah sehat no. Ya, nyonoknya tambahane sik 500 sih. Oh nggih. Mundak aku lali. Ya. Yes. 10 rampak ayu diitung lho. Sepisa. Ini sa. Pripun, Pak? Salaman. Salaman. Kosong ya, Pak? Ha iya, adek kompak. Hil, Pak. Ha iya. Ora apa-apa. Masukan kosong. Masukan kosong. Ha sesuk melu aku. Nggih. Apa? Golek wedi sa. Ya sinyo. Tenan sa. Aku malah mumpuk sesuk sa. Oh jelas. Lah piye to? Ora omong aku.
Lah ngopo? Lah ngopo? Bajing loncat. Oh iya, ya aja galak-galak to ya. Lho aku ngerti to kondange cah kejem. Kapan le dadi kejem ki? Lah aku ki ora nyengeni wong sedina keder kok. Sing keder apane? Matane. Awake, Mas. Oh iya. Orang madang. Yo. Nggih. Piro aku mau? Ah, kowe garek kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung piro? Rong sasi to? Telu, Mas. Telung sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane ayu diartekke. Waduh. Iya. Sampeyan wingi ning Bandung? Nek nah, aku suwe ditundung wong kene, Mas. Dadi piro? Piro? Lah ngopo? Ora apal-apal ning kono to. Tadi ya. Ya, waduh iso tadi ya barang. Tadi iki kakange sapa? Heh? Angen kadiyo. Lah ngene ra wong ya Mas ya. Yo, ayo yuk. Kadiyo. Tak arteke. Oh iya, tenan lho, sing bener. Lho, bener ora iki nek ra luput. Maka, yo. Gunung. Gunung. Ais genah kuwi terus. Genah. Galunggung Galunggung Kabungkur. Nah, Gunung Galunggung Gunung Galunggung kang megah. Lho. Hah? Kabungkur kok. Angko sik. Oh iya. Megah. Oh iya. Megah. Berarti sing ana teruse iki. Ana teruse. Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus. Terus yuk. Terus. Kok artine dawa banget beda karo Kapungkur kuwi mau? Lho, Kapungkur ki nang buri. Ah iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Yo. Ayo terus ke. Iya. Kamusku salah ilang e. Gunung. Gunung meneh. Gunung meneh. Kuwi Jawa Barat. Ya. Berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. Aduh, kelepan kelepan Jawa Tengah. Sik to. Iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane ndi? Timur. Lah ya timur ngeyel. Terus gunung kuwi mah teruse. Teruse. Semadang Katunjang. Wah. Gunung Galunggung itu sudah terkenal dan di sana banyak wisata-wisata. Akhirnya banyak penjual penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya apa? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tau numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang Mas. Piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kuwi ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora ada. Ya ndak Mas. Ndak. Kalau tahu, ada. Ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung ada yang lincip Mas. Itu biasanya gunung itu enggak akan satu Mas. Oh, dua. Itu dua Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to Merapi karo Merbabu. Merbabu. Sindoro karo Sumbe. Sindori Sumbing. Sumbing Mas. Sumbing. Berarti gunung iki mesti jejer. Jejer. Oh. Tur besar kecilnya hampir sama Mas. Kok ngerti pengukur to piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Oh. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung, Mas. Soalnya, gunung yang berapi. Itu di bawah itu, di bawah gunung, itu seperti tungku itu, Mas. Kaya keren. Nek mbiyen diguadange lho, Mas. Terus selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene meneng. Mergane nek melu-melu. Sengene mbokne.
Ayo lanjut. Ayo. Telaga. Apa? Telaga. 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 Kuwi apa? Pemandian, Mas. Nggon banyu. Ayo apa nggon apa? Ini pemandian. Jadi di sana itu ada air pemandian tadi, air untuk mandi. Lah kalau mandi itu pakai air. Air telaga. Air telaga itu. Oh iya. Makanya nang wae ora ana dagelan tak pancal sirah itu. Karena tinggi, Mas. Supaya bisa naik gunung dipancal dulu, Mas. Oh iya. Jadi bisa naik gitu lho. Dipancal nggo apa? Eh? Dipancal nggo? Nek aku ro kowe manut yo. Tapi ya toh, jadi dipancal sih ke. Ah. Hah? Met yo nyileh dela. Wah, aku tuh barang silian ya. Tegese nyileh dienggo dampingi nyanyi. Oh. Ya. Kalau ini menjing terus ketok salah eh. Sangkawayana. Sangkawayana. Sangkawi sangkawayana dari sananya. Nah, terus. Sangkawayana. Terang kicik. Terus kisik terang kicik. Di tengah gua. Isin yuk aku. Lah ngapa? Terang kicik nang dalam gua. Lah tegese apa? Terang kicik. Heeh. Itu adalah masuk. Wow. Masuk, masuk nanti? Di dalam gua. Oh, nang jero gua. Terus nang nang gua dong apa? Eh? Dong gender, Mas. Rapane gua latihan karawitan. Mau nang jero gua kok latihan karawitan iki piye? Nang kono menggema Mas penak suarane. Oh iya. Dadi kaya di ekau. Ekosistem. Apa ta? Tari. Korban golek beda kok ya Mas. Iya. Terus? Junjungan. Itu junjungan itu adalah meninggikan. Oh iya. Meninggikan. Jadi antara. Saya ditinggikan apa? Ya junjung. Hah? Eh, saya ditinggikan ya apa? Ya yang ditinggikan junjungan itu Gusti ya. Oh, iya. Harus dijunjung itu. Oke? Oke. Terus. Ulah. Wo ulah. Pundung turis sungkurulan sungkan. Awek nek iki. Lah yo artine apa? Artine apa? Ta. Kecawan. Ulah pundung. Ulah pundung-pundung kuwi kali. Weh, kali Cikapundung. Oh. Halo. Ora. Heeh. Nang Jawa Barat iki kali iki nganggo cika be. Oh, apa? Cikapundung. Heeh, terus? Kuwi kali Pundung. Cikapundung. Oh, nek kali Cude? Cika Cude. Eh, ta yo. Oh, kuwi nang kene Mas ora nganggo ci. Oh, iya. Heeh. Cikapundung. Terus? Terus apa? Turi sungkur. Nah, kaline disingkur. Lah ngopo? Ndak jelunguk. Oh, ayo ta? Ora yo. Iya. Ngantek kecemplung ya ta? Ayo. Kaya ban bocor ya ta? Lebuk, lebuk, lebuk. Ulah sungkan. Sulit. Angel. Lah iya ta ngono kuwi wae. Aku ki yo kur ngawur, heeh. Terus tari. Ya kok kesusut to, Pak? Aku kelingan ro tarim terus. Aku kok senengane kur tariem ae kowe. Tadi. Teyang. Tedih teyang. Tegese. Apa ya? Seneng. Seneng sayang. Iya. Teyang. Teyang ki wong. Tiang ya ombak tiang. Kae tiang. Kok tiang kok uang. Tiang ki cagak, Mas. Cagak ngembleki gundulmu kuwi. Ya. Tarim. Tarim. Kok dadi tarim?
Tarim. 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 Pisan wae bulan baleni. Lek jenenge ngono kuwi lagune iki ngono kuwi. Tulisane ngono kuwi. Heeh. Tarim. Ngopo anu citraksi? Terima kasih. Wah. Terima ragawayana. Terima raganya. Nah, terus ngancik. Mutar. Ngancik ini mancik. Mancik kan di. Jadi ibaratnya diterima raganya itu naik. Nah, supaya bisa naik ngancik. Ngancik sapa? Nah, sing gelem sapa? Yeah. Ngancik. Cik. Di negara di. Naik di negara. Nah, negara. Caping gunung pacing lho. Monggo dados. Caping gunung.
Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Yo, sing wis kepareng. Wis gek bali nang gone. Yo. Ki mau ana tambahan. Yo. Surpres saka sing lumantar WA ki malah saka Polres no. Iya. Kagem Pak Seono. Iya, Durpres. Oh, wis iso ngartekke bajing loncat kanthi apik iki ana Durpres nginep nang Polres telung dino. Lumayan, Pak. Lumayan. Lumayan. Tekate nang omah ya ora ana le masak dhewe kok. Malah nang kono malah kepenak ya. Sopo ngerti diangkat dadi pegawe kono. Oh, nggih. Wah. Lah iki Sinom Parijoto Slindro Songo. Oh iya. Nyuwun Bapak Dalang Sinom Parijoto. Oh iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Wah, ya wis nggih, mangke kula aturaken wonten gara-gara ya mergane wektune ya ngoyak tenan ya. Mengko ndak ora iso rampung ya. Kingku gara-gara Sinom pirang-pirang nok ya. Saiki sapa? Ayo genti Mbak Tatin. Ayo jumudun Mbak Tatin. Ya. Pripun Mas kabare? Apa? Wis di kok. Nek bengi iki do lalen rumahku. Lho, kok sik aku lali apa? Ya kowe ngarteke. Kacing loncat. Oh iya bener, setuju aku. Seksi ya, aku seksi. Seksi ya, Sa. Ngardake baji lo, bajing loncat kok entuk tambah seneng. Nah, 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 rata lah kayaknya. Tersuwun. Cukup semuanya, bangane nyolong. Wes dia ngatur ke panuwun. Karo sapa? Aku dik ngatur nuwun, Mas. Ndek iki dikeki kok aku sing kon ngatur ke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok mager nengan to Tin? Lah aku kan kok kamu meninggalkanku to Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Tak iki ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rung duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko Tin nang njaba wae. Lah ya mumeng weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbah Waji? Nyuwun apa Mbah? Ndrok. Ora wis duwe ndrok. Kowe yo duwe wae. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Monggo. Monggo Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih mriki. Nggih. Iki. Wah, iki jan kaya gendro tenan nek iki. Sae. Gendro apa gendang? Rin sok ngethoprak iki. Mboten. Lah iki kula ya ngawur kok. Ha nggih, jenengan wong ngawur kok. Nggih. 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 Kula wani nggih jenengan wong ngawur niki. Ha nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tandang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Tenan suasana dalu niki kok benten. Bentene. Kula niku biasane teng suasana sing silir-silir nika niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Okay. Sing marai anget apa? Nggih, okay. Jenengan-jenengan niku. Nah, pripun? Pripun kok sing cetha to? Mosok kudu dicethak-cethakke? Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pon. Nggih. Nggih. Iya, sing nembang napa, Mbah? Nembang ora iso, sing penting melu seneng, Pak. Seno wau niku. Oh, nek melu. Nek melu seneng kuwi mbok surak ning jaba. Kula niku rasah surak wis do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane mung suraki. Oh, lah nggih apik. Cah kok nggo bancakan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula seneng kalih sampean. Ket kepethuk. Seneng yo bayar. Eh? Seneng meneh. Seneng kok bayar. Aku lho niku anggar seneng sithik bayar, seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar, seneng ya dimplok ngono. Oh, anggo mangemplok jare seneng. Engko mangem. Iki nek mbiyen anu mbang gula cupacup. Ya, tadi arep nembang apa? Ya. Nggih. Riki, ajeng tentengan opo pinggir? Kula nyepakke riyin. Nah, mangke enggak. Kula niku lek ngampet niku nganti anyang-anyangen ini niki wong. Ambek ya dilairke.
Nek anyang-anyangan iki piye to, Mbah? Duh. Anyang-anyangan sing loro iki apa nih? Jenengan dereng nate? Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksud e? Turene anyang-anyangan niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Rasa den dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Pak. Kok nyemplungi amplop kok lali. Saking Mbak Wati saking Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Iya. Mbak lumantar streaming berarti, heeh. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niki ora utang. Biasanya kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus niki nggih kula. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kena ngusus ora kenal meneh. Nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Oh, nggih. Oh. PJK nggih. Nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan. Weh. Diratani kabeh nggih. Sing iso dhek kok kon nyepuluh karek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Nah, diratani. Nggih, kok kalih Bu Pras nggih. Pengin sangi. Senenge napa? Nek tuwa ki ra pati kanggo rada. Nggih, nggih, nggih. Pun nggih. Entuk tak tongketong tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh, nggih. Aku le mancing le gondol mah tatin. Ya ora apa-apa bocane dhewe-dhewe kok. Bocane dhewe-dhewe. Sing penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekone Pak Seno to? Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok diomong-omongke. Jenengan meri kepengin. Kepengin mboten sah wae. Oh nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget oke. Wah. Ajeng mangsai. Ha nggih. Bareng-bareng nggih disai wong jak urung ngedhukke kok wing yo. Ya, arep ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh ya, tembang kangen ya. Tembang kangen mangga dibawani sik sedhela. Ya men kepenak. Ya sakcukupe kok sedhela. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Ah, pemilu. Iya. Tak tunggu. Sliramu. Ngapa sing ngendang kok dang deng dang deng iki? Eh? Kuwi sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Lah, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk kok endi nek kaya kendang ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah, mengko endi lulange ngendi? Lah kowe lulangmu nggon ngendi? Lah kurang ngerti lho. Tak ngendang ya. Ya ngendang. Aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ya kowe tak kinting tak kinting. Ya. Seliramu rawuh tambah pinggang. Nggowi yoga do ngamini kabeh lho. Ya. Maksud tangan dia. Ting serenut. Ayo mesake to, keronta-ronta. Tangis kang kebak. Konco dhewe kok. Tetunga. Pedot ngapa lho ngogel-ngogel ilate kan tak pilih tak pilih dunia
Lenggor langsung jono piye. Ya ayo terus ge sik. Terus. Iya. Rapi. Tangan ke atas, yuk. Ya, siap, siap. Telange bareng. Ayo ben dianggep pemberangkatan iki kepiye iki? Ah, jangan. Ayo Tin, dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Ah berkat semene iki isine apa? Iya. Tembangangan monggo yo.